Ya, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya, karena piye-piye fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah, unsur syahwat. Fakta kita ini punya rohaniyah, dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya disebut fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa rayhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya farauhu wa rayhan. Semua alamnya itu berbau roh. Lah nek sing koyo kowe kan ashabil yamin, umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil. Kowe wis pokoke mangan wa faqihatin katsirah la maqtu'ati, bar mangan apel, mangan duren, semua mangan opo ya dipangan. Wes pokoke mangan kelon wis ngono. Sas. Sembah wis. Iku sampeyan tak dua kok pucuk. Tapi ya apik tetep swarga napa? Tapi swargane orang-orang spesial itu mala ena roat wala uduna samiat wala khotara ala qalbi bashar. Ana kiai semaca mala enun roat wala udunun samiat itu sama ya, karena la itu bisa, la kalau diulang-ulang itu bisa ngamal, bisa ilgha. Jadi kulon bayang wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya roh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Karena logikanya mosok sing duwe swarga aku ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi ku melihat Allah bukrotau wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali, lah ora tau ndonga ngono. Dungane ya Allah, bojo sing elek gentosi teng. Gentosi teng napa? Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ra roh iku. Nek digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nek bojomu mlebu swarga dipermak ra roh iku. Ya notone rada angel nek sangka elek kuwi. Tapi pangeran kun fayakun ya tetep gampang, tapi asline ya rada ribet kan. Kan ngering konstruksinya kan terlalu 100%. Nah aslinya ayu kan moles tok, ini nak sing welek kan aslinya ya rada repot, tapi Allah ala kulli syai'in qadir ya. Jadi kalau suwun nggih tak latih, nah itu harus dilatih ya. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya, atau saenak-enake di duit. Apa pernah menandingi misalnya enake anak iku loro terus mari? Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawab ulama itu lucu. Melihat dia sakit, kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang, misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu, misalnya punya ibu sakit, terus sembuh. Punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima. Misalnya. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Omongnya sing bojone elek kan bayangno iku widadari terus. Kok semua angkel jenenge ning donya iku dendam. Artinya gini. Andekan ya tentu kita ndak ingin ngalami. Andekan kayak anak hilang utawa dia anak loro sing kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiqa atau jima itu nikmat mana kira-kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma misalnya. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya ada urusan dengan biologis atau syahwat. Nah, kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat ning swarga, salat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno, karena tekem wis ngeres ngono. Maksudnya apa ngomong ngono kok angel temen nerangno kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ya ketoke ora paham maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate salat ngalahno ngeloni. Aku roh tekemu makome cek ngono. Dong ya. Suudon sing terbukti ya maksudnya. Lagi aku pengen kowe paham apa? Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critani, ya gak mungkin mbok Indonesia siap menangkap? Download dan mainkan Pokemon Go bahasa Indonesia sekarang. Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critani, ya gak mungkin mbok tiru Kanjeng Nabi.
Sayyidah Aisyah ayu-ayu garwane Nabi. Ku Nabi nek kepengin tahajud, iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu lho, nom. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah, nak Nabi ngadeg sikilku tak jelojorno, nak Nabi pe sujud tak ingkretno. Dadi Nabi nek seleng pangeran niku ning ngarepe Sayyidah Aisyah tetep salat. Kowe bojo elek ora kok bertahajud. Kok iso? Lah kok iso. Wis mergo ora wali wis keteke wis. Ayo ngaku ae. Apa meneh nak mumpung gelem malah aduh ora tahajud. Tapi yes ngono iku apik wae. Tetep kanggo kowe wis apik wae, wis makome wis ngono. Cuma aku kepengin nerangno kowe, kuwatirku kene atimu protes mosok lah. Ning swarga cek kepengin salat koyo ora ono widadari ae. Utekem niku mareni iku kowe ngono maksude ora kowe ora usah bayangno wali ku koyo kowe. Mau butuhku kowe memahami, ora kudu nglakoni. Barang mokal dibakas, paham nggih. Tapi kula piyambak nu setuju mek wali-wali sing niku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita tidak hanya punya syahwat tapi punya wis gamane ini. Ki di bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jusmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita nak orang melihat Allah di surga itu tersiksa. Widadari engkok sik sementing sowan pengiran. Nah kowe ngene kok ijek potongane ra paham, wis terlalu lah. Wis tak gekno analogi. Analogiku kias. Wis saiki dong ya. Dong. Berarti salat sik apa kelon sik? Ayo jawab. Salat sik. Apa? Oh, milih di salat sik. Apa? Soalnya melani swarga pangeran Gabaro berulang-ulang. Ana swarga kelas umum. Iku visi tri makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i maskub wa faqiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, nah tapi ana swarga sing muk gambarane Allah muk faraihum. Alamnya semuanya. Nah, ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Nah kowe kan mosok ning swarga cek wiridan. Ya aku istighosah sak jam e gringgingen. Tekan ape istirahat ning swarga kok jek ana acara apa? Dadi kowe ku jek ra siap e maksudnya. Allah Karim, muga-muga disepuro. Ora disepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dongane disepuro, muga-muga disepuro. Sentekno oleh amin pokoke tak dongane. Kelakuan kok ngono iku piye? Ya tapi ki ilmu ya kowe cocok ra cocok kudu mbok tampa. Aja kok pepeke ra ngalami terus ingkar, itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima meskipun makom kita tidak di situ. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi ada ulama ditanya nikmatnya punya anak gimana. Jadi nikmat tertinggi misalnya anakku loro terus sembuh. Kayak apa misalnya anak kamu kritis kemudian sembuh. Itu ngalahkan nikmat punya alpat, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi air, kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik, untuk zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu, kamu bisa melihat Allah. Itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama donga wan nazar ila wajhikal karim, dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kue kan alami syahwaniyah, alam ahwan syahwat, trauma bojo rapati ayu terus akhir mangkel dendam maksudnya. Bojo elek melarat tagihan akeh. Kowe iki ambisine ning swarga iku mau dendam maksudnya ben berakhir apa? Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga.
Tuwage meneh malah. Ses. Kok ora ketemu sing apa? Ketemu debt kolektor. Debt kolektor ya piye dihisab sik lho ngawur aku. Debt kolektor dihisab sing utang ra bayar ya. Bisa. Jadi kok tertahan ning masar iku. Aku liwat ya tak liwati wae. Moko nyafaati piye wong utangmu dhewe kok ngel. Tak liwati ya wis. Wis mbah kono. Wis kala terusna. Inna usadana wa ta'ala wa alimud dat sing pirsa bidati sudur kelan apa sing ana ning ati bima fil qulub. Wa idza masalan nalikane mekenani al insana ing manusa apa ail kafir tegese wong sing mentale kafir apa durun bahaya. Tentu orang mukmin ndak akan berperilaku seperti ini. Da'a mongko ndonga sapa insan robbahum ing pangeran insan. Niki Imam Suyuti nafsiri insan ail kafir. Manane tadarru'a tegese tadarru' sapa wong DPDP sapa wong muniban hale wong sing bali rojian tegese bali ilahi maring Allah. Jadi nak pas ono mandorot, ono masalah oleh DPDP ning pangeran tenanan, tapi summa idza khawalahu. Kemudian nalikane napa ngrubah sapa Allah, manane membalikkan keadaan sapa Allah lahu maring nikmatan ing nikmat. Hu ing man nikmatan. Kemudian ketika dia dikasih nikmat, atau hu tegese paring sapa Allah hu ing insan diparingi nikmat in aman ing kenikmatan minhu sange Allah tapi nasya mung lali sapa man taroka tegese ninggal sapa man. Maing perkara kana kang ana sapa man yatu tau donga sapa man tadru ilahi maring mah mingkoblu sing sedurunge iki wa te iman sing ditinggalno iku Allah sama mongko te maknane mau fi maudi iman ing dalem maknane iman maksudnya ketika nikmat sudah dikasihkan ke dia maka dia lupa orang yang pernah dimintain maksudnya zat yang pernah dimintain yaitu Allah Subhanahu dadi kamane pas melarat eling pas sugela lali tapi malah wajah alalan gaya sapa man lillahi maring Allah andadan ing pira-pira syarik sekutonan syuraka tegese pira-pira sekutonan liadillah nak kira kita liudillah iki wajah ala lillahi andadan liudillah an sabili tapi ada sabah liudillah sama apa liadillah bi fathil apa ya liadillah wa dhammiha lan dumai ya liudillah an sabili sangin dalena wa dinil Islam tegese agama Islam kul ngucap sira Muhammad tamatta gawe seneng-seneng sira bi kufrika kon kufur sira kalilan ing masa sing sithik bagi ata ajalika tegese sisa ajalan. Maksudnya wis nak kelakuan ngono silahkan seneng sesaat. Masane seneng sesaat iku kadar ajal kamu di dunia karena umur di dunia apapun panjangnya oleh Allah disebut apa qalilan. Innaka satamni sira min ashabinar saking wong-wong sing penduduk neraka. Lainnya benar Imam Suyuti meskipun insan itu maknanya manusia, berarti manusia memasukkan orang mukmin, tapi Imam Suyuti menafsirkan insan di sini adalah orang kafir. Karena yang punya perilaku melupakan Allah itu hanya orang kafir. Nanti kayak jogeman lali Allah itu, enggak ben koyok orang kafir, jogeman lali Allah. Mari perilaku itu seperti orang apa? Kafir. Aman ono tau te wong kita fi filmen aman. Jadi ono sing maca aman, ono sing maca napa aman. Wa kang teman iku konitun iku sing jumeneng manane sungkeman kok imun tegese sungkeman utawa bersikap aktif biwadho ifitoati lawan rutinitas taat oleh nglakoni taat ana al-laili ing tengah malam saati tegese tengah-tengah malam sajidan hale wong sing sujud wa qaiman lan hale wong sing jumeneng fi sholati ing dalam salat yahdaru wedi sapa man al akhirata ing akhirat aya khaufu tegese wedi sapa man adzaba ing siksane akhirat. Selain wedi wayar julan arep-arep sapa man rahmatar rabbi ing rahmati pangerane man jannata rabbi ing swargane pangerane man. Iku kaman kaya dene wong wa kan teman iku asin wong sing duraka bil kufri lan kekafiran akhirihu taliyane kafir. Orang yang bermalam-malam dia sujud sama Allah, dia takut akhirat, dia berharap rahmatnya Allah mbok padakno wong sing happy-happy ambek kekafiran utawa ambek maksiat. Tentu itu tidak sama orang yang menikmati sujud masa mbok padakno ambek sing menikmati dugem. Tentu beda. Mengenai kula suwun ibadah itu harus senang. Karena di luaran sana banyak yang senang bil maksiat. Kita harus ibadah yang senang, harus nyaman, harus wayar jiwa rahmata rabbi. Wa fi qira'atin siji qira'ah aman. Fa amun teman bi makna bal wal hamzati lan bi makna hamzah aman. Kul ngucap sira Muhammad hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh ya alamuna kang ngerti sapa alladzina waladina lan akeh la ya alamuna kang ora ngerti sapa alladzina ila istawiyane. Wong sing ngerti eksistensine Allah tentu milih hubungane mbek Allah iku salat berharap. Lah wong kok nikmati maksiat, nikmati kekafiran berarti ora kenal Allah. Mosok wong sing ngerti mbok padakno sing ora ngerti. Artinya perilaku
maksiat yang kamu nikmati itu bukti kamu itu orang jahil, orang yang enggak ngerti. Tapi nak kowe seneng Allah, seneng zat sing paling berpengaruh ning donya iki, berarti kowe wong ngerti. Mergo ngerti zat sing penting. Tapi kena ora eling Allah, berarti ora eling zat sing penting. Itu namanya kebodohan. Kamala stabi kaya ora padha sapa alim wong sing alim wal jahil lan sing bodho. Mulane niki mugi-mugi pokoke barokah ngaji tambah seneng apa Subhanahu wa taala. Apa seneng sak seneng-senenge sehingga bayangno swarga iku ya ngakoni salat meskipun pisan tok lah wis kanggo kowe pisan wis penting bisa penting ketok duwe etika napa. Dadi mlebu swarga sing gadah pundi terus digoleki lah cocok langsung mlebu kamar saenakmu dhewe cocok ora di akhlak. Inna ma yatadzakaru ang mestine eling ayata itu tegese nampa pitutur sapa ulul albab sapa wong sing duweni akal ashabul uqul tegese pira-pira sing duweni akal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.